Nyuwun sewu lho Rama-rama nggih. Jangan terucap dilatih, tidak terpaut di hati, kurang berarti kata Duri Azhari. Jenengan ngene pengajian apa pindah mama? Nah terus tandane pengajian ki apa iki digenake sik. Dadi engko aku ki mantep. Wah ngene welek sampe tasah ngundang kuwi meneh kowe. Kiai tuwa kok rewel kok. Golek kiai nom sithik ngono lho. Kowe nek ngomong sing genah ya. Nek kiai tuwa ki wis tau nom. Ning nek kiai nom durung tau tuwa. Kiai nom ra tekan tuwa srempet. Lambe wanita ra ngomong kowe akeh kok. Nek kiai tuwa ki wis tau nom, ning nek kiai nom durung tau tuwa. Nek kiai ki sing apik sing tuwa, nek penyanyi sing nom goblok. Penyanyi tuwa krocok penonton. Ora kuat bayar wis rasa nganggo penyanyi. Penyanyi kempot-kempot mbok. Dukunge tiba sing diposo. Bapak wis ra ono isine. Ayo ngomong kowe. Diterangke mboten? Diterangke mboten? Diterangke mboten? Sedaya niki rak metu saka ngomah to, Pak. Metu saka ngomah to. Mang niati ngibadah. Ya Allah. Mang niati ngibadah. Bentuk ngibadah napa? Ngrungokke dawuhe Gusti Allah. Sing gawe titah diuripke ning dhuwur lem mak wong kene iki kabeh wong suke karo wong ra duwe asline saka jannah saiki diuripke ning dhuwur lem mak karepe Gusti Allah gandeng kowe iki saka swarga saiki diuripke ana ngalam donya supaya sok do iso bali ning swarga iki terus manut karo sapa ngono ya riya. Wong kene iki kabeh saka swarga. Saiki diuripke Gusti Allah ana ngalam donya. Sok ben bali ning swarga iki manut sapa? Ya ngene nek bab kuwi ya kowe sing nerangke, nek aku ngono ya ora ngerti. Nek aku ngerti kan ra ngundang kowe. Terangke mboten, Pak? Sampeyan nek tuku duren iki, tuku ambune napa tuku rasane? Lah tapi nek ora iso ngocek iki terus ning rasake legine duren iki kapan ya Allah. Wong ngoceki duren nek ora iso angel kok apa meneh ngoceki Quran. Terangke mboten? Sedaya metu kang omah to, mang niati ngibadah. Bentuk ngibadah napa? Ngrungokke kitab suci sing diwaca para kiai. Isa klimah dawuhe Kanjeng Nabi ben mlebu jerone ati. Wong kene ben didohke saka bila. I dibuka ke dalane rezeki sing tukul saka jeron bu. Mi sing diharap-harap terakhir sok nikmati nyawane ambune mah. Ngi harapane entuk sapate Kanjeng Nabi sebab mencintai kitab suci yang dibaca para kiai sementara aku kon rene kon maca kitab suci. Gitu maksudnya aku. Ngaji kok ra ngerti maksude, ra ngerti maksude kok ngundang. Ngundang kok ra ngerti maksude. Nek jenengan ngenengke pengajian, nek ora mau niki namine pengah, lah gandeng niki niate ngibadah yang punya lidah mboten ketung sakli. Mah nyuwun ikhlase mah. Nah kula jak maca Al-Fatihah yo mesti maca bismillah. Sing sapa wingi niat apik ninggal Fatihah, ninggal bismi. Lah yo jangan mengharapkan berkah kok. Penak ning ora entuk sak penake ya. Ya.
aku gelem, tapi aja mbok perlakukan sak geleme ya. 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 Berarti jenengan niat ngibah, dah gandeng niat ngibah. Dah yang punya lidah takjak maca Al-Fatihah, mesti maca bismillah. Nek sampean melu rapat RT, rapat RW ning kelurahan, senajan lurae santri kaji sisan, rasah ngajak maca Al-Fatihah, sebab lurah niki pemimpin masyarakat jenenge pejabat. Urung mesti nek wong kene salat kabeh. Nggih. Tapi mbok menawa Islam kabeh. Soale nek wong salat mesti Islam, ning nek wong Islam urung mesti salat. Dadi ben nggon kiai sing ora salat karo sing salat ki tetep oke sing ora salat. Ketoke wae. Apa yang ngomong apa ini kok. Bukan nerangke iki. Nggih. Nggih. Gandeng niat ibadah jenengan kula jak maca Al-Fatihah, mesti maca bismillah. Nggih. Cuma mengke nek tekan tembung iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iki kan jurusan jaluk toh. Jaluk karo sing maha kuwasa, so sing gawe ngalam donya, muga-muga sing gledhe teko kisenan syariat aku, mosok nek mati tak gedungake do mlebu swarga. Nek pun tekan iya kanak bu, dua iya kanas tain ditutup lati, mulai dibuka hati, jangan ngomong sendiri. Wis setan ketok neng motok, godo menung, sok sing pengen mlebu suar, kok malah bonjak ngerasani kiai ini wis tuwa. Ya Allah, setan kok menure ini lho. Kula tak mendhet kitab suci sing pun dangu kula simpen jerone ati, ndongake buyutku sing dikhitan iki, muga-muga bar khitan sregep ngibah. Dah wong tuwane sok ben iso lunga Mekkah ngubengi Ka'bah kaya sing ceramah. Wis nek kiai kaya ngene mbok sepeleke iku yen golek kiai kaya ngopo. Ila hadratin nabiyil mustofa sayyidillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ خَافِينَ min khawlil arsi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haq wa qilal hamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Rabbij'alni muqimassalati
wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yauma yakumul hisab. Allahu Akbar, inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahumma taqaddama min dambika wa mata akhara wa yutima ni'matahu alaika wa yahdiyaka siratam mustaqima. Yo lambene ubah kabeh, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Niki malaikat Raqib ngangkat pulpen jenengan le metu kang omah wonten mriki dicatet ngibadah. Nggih. Sebab gelem ngrungokke dawuhe Gusti Allah sadurunge kowe do dadi jenazah. Sing sapa wonge urip ana dhuwur lem, mah gelem ngrungokke dawuhe Gusti Allah karo sregep ngibadah nglumpukke macan Al-Fatih. Kasenajan urip musuh, sah rapatek dirupi. Lah tapi sok nek dadi jenazah ana alam barzah kan bungah ya ri. Iya ya ri. Bener mboten, Mak? Nek ana dhuwur lemah sing marai bunga ki mesti rupiah. Sing arep bantah tak rene tak suweke lambene. Nek ana dhuwur lem, mas sing marai bunga kuwi nek teko rupiah. Tapi nek ana alam bar, zah sing marai bunga ki nek maune ahli ngibah dan nglumpukke Al-Fatihah ning kuburan mesti bunga. Lah wong kene tak dongake sak umpama ora ndirupi. Ya tapi kak jek ndek Al-Fatihah.